sing saka Cilacap. Maaf nomor loro saka sisi kono dhewe. Oh, asmane Mbak Lydia Ningsih. Oh, iki mahasiswi Institut Seni Surakarta. Oh, ngono. Ah, isi Surakarta jurusan karawitan ya, Nduk. Nggih. Karawitan. Semester pinten? Semester akhir. Akhir pun ajeng ndoboli nggih niki, Punan. Ajeng lulus nggih. Oh, nggih. Nggih lulus. Nggih, syukur. Mbak Lydia, iki padha-padha waranggana cacah lima iki. Sing jek perawan yo mung kare siji Lydia kuwi. Oh, ngono. Ah, mula untuk masyarakat Jakarta kita tak pilihne sing nyuwara iki tak pilihne waranggana sing jek perawan, sing isih nona, sing isih gadis, sing rung tau mambu lanangan. Lah iya. Ya, Lid, layang apa? Suarane wutuh, wutuh nduk, istirahate total awan mau. Iya. Lydia, haah kuwi tenan. Opor bebek cukup awake dhewek, kuliah wis ora ngrepoti wong tuwa. SPP mbayar dhewe, kos yo mbayar dhewe. Ha iya. Tur dia bisa membedakan di mana kita berkesenian, di mana kita beragama. Oh, ngono ah. Iya. Wi kopere mbok tekan Kalimantan wi isine koper ki loro ora tau keri. Apa? Rukuh karo sajadah. Oh, ngono ah. Arep munggah nginden ngono mesti ngisaan sik. Rampung ngono mesti subuhan. Disenggol wong lanang ngono astagfirullahaladzim. Tangane dicekel wong lanang ngono ya Allah, Gusti nyuwun ngapura. Bareng dikeloni meneng ae piye nggih. Dikeloni wong tuane, ha dikeloni bapake kok nduk. Lah iya. Bajake sinden sisih tengene. Oh, ngono ah. Eh, jan. Wujude kaya gori. Iya. Ya, ning suarane hebat. Yo, Nduk. Suarane banter, Deni wi jenenge asli saka Nganjuk, suarane seru, suarane banter, mergo jero weteng ki enek kompresore tadi. So nyembur tekan jaba wi suarane banter. Ha iya. Sehat ya, Nduk, awake? Sehat, Mas. Lah, iki mau mangkat ke Solo ki greges-greges suntik barang. Ha iya. Bareng ketemu warga Jakarta sehat meneh. Semangat ya, Nduk, Den. Semangat. Ijane sinden apa buta? Preman. Preman. Ayo. Oh.
hebat Jakarta iso kondusif, Jakarta iso ayom-ayom tentrem, bidone panemu monggo, bido pilihan monggo, sakwise rampung pilihan kudu dadi siji meneh. Amin. Pancen ya kaya ngono. Padha-padha pilkada sing dadi sorotan masyarakat Indonesia utawa Nuswantara iki Jakarta iki lho. Jagone kabeh apik, saiki mung kari loro. Warga kene wis padha ngerti pasangan loro kuwi sing bakal salah sawiji mengko pinilih dening lapisaning para kawula dasih sing bisa dadi srana hangayomi sagung para warga ing Jakarta. Iya, Mak. Ngestok ge dawuh. Kula kang saka kuwi jadilah warga negara yang baik, gunakan hak pilih Anda. Aja nganti ora milih. Ngono. Wekasane nek ora milih engko ndak kaya entung. Kaya entung. Heeh. Ana lagune. Lagune judule Entung. Sipating warga negara aja kaya entung, aja mung kruget-kruget gumregaok, piye carane bisa dadi srana ngisi kamardikan negarane awake dhewe sing semangat. Ngono ngajeni para pahlawan kusuma bangsa sing wis gugur ana ing medan laga sing wis memerdekakan negara Indonesia dadi srana merdekaning Nuswantara. Ayo kemerdekaan iki diisi kanthi hal-hal yang positif, aja mung menengae kaya entung. Karyane sapa? Karyane sing ngasta kendhang. Mas Sri Eko Widodo, sarjana seni, magister seni. Sing ngendhang. Kuwi nadyanto pengendhang ning dosen ana ISI Surakarta jurusan karawitan. Pengendhange dhewe iki dosen. Tenang. Rombongan Dewijo Laras kuwi ora kena disepeleke, Ndru. Sing nyaron asmane Mas Wahyu kae ya dosen ASGA. Selain dosen duwe samben dodol keris. Mas Tri Wahyu Widodo. Kanca-kanca iki do duwe samben dhewe-dhewe. Terus sing nyelentem kuwi dodol pulsa. Hebat. Sing enong kae anu properti adol omah dhewe tuku beras. Yo coba lagune entung mentas metu saka kenceng. Dadi menungso sing duwe paugeran, sing duwe adek-adek. Aja kaya entung mung nglentung. Ngono ya. Coba kaya ngapa? Coba kaya ngapa digarap, Cok? Yuk buka saking kendang. Saka kendang. Digarap tayub karo jaipongan mengko. Coba. Dipisung-sungake kanggo para warga gunging Jakarta ya, Mak. Ana ing Kementerian Dalam Negeri. Sejarah kanggo awake dhewe. Seniman sing cek junior, paling pol sobo alun-alun kuwi paling pol. Ning bengi iki pemecah rekor iso sobo Kementerian Dalam Negeri. Hebat. Tangga teparo ku arep tak kandhani sesuk. Iya. Kita lek gleling. Ya, coba kaya apa, Mas Dodo? Kendangnya Mas, yuk dados.
Alhamdulillah. Ngono ya, Mas. Ah, awake dhewe selaku seniman, seniwati bisa nek urun ya lumantar budaya, lumantar seni iki ndo. Oh, ngono. Ah. Iya, ngestake dawuh nek ngono. Ah. Hebat, alhamdulillah sing kepareng rawuh bengi iki. Weh, jan. Nek Jakarta iki wis aja dikandhake perkara penonton wayang, nduk. Tenan. Mbah darange sapa, kelase rega pira? Piyayi Jakarta iki langgar nek wayang berduyun-duyun kepareng rawuh. Oh, ngono. Ah. Apa arti pagelaran wayang kulit tanpa penonton? Oh, ngono. Hebat. Kula sembah nuwun sing panrawuh bengi iki lelekan ana halaman Kementerian Dalam Negeri. Muga-muga anggone awake dhewe padha lelekan entuk berkah saka Pangeran Mahanani Nusantara gemaripah lajinawi kreta tata raja ayom ayem tentrem jenjem permanem ora ana rubeda sawiji apa entuk berkah saka sing gawe urip. Amin. Iya, Mak, iya. Tenan. Tur piyayi utawa pamirsa penonton Jakarta iki sudah bisa membedakan nonton wayang kuwi wis iso ngerti lan iso mengamati awake dhewe nonton sapa. Oh, ngono. Ah, ya. Nonton Pak Mantep, nonton Pak Anom Suroto, nonton Pak Entus Sesmono dan lain sebagainya. Ki iso milah-milah kan satu iso milih-milih. Ora kok terus fanatik ora. Nek ora dalang siji, ora gelem nonton, ora ning kabeh dipirsani. Tur, lek mirsani iki biasane mending nganti rampung. Oh, ngono. Nganti rampung. Mula aku matur apa anane. Piyai Jakarta ki ora mung sekedar penonton wayang ning sudah naik derajatnya sebagai pengamat wayang kuwi tenan. Oh. Ora enek. Ora enek sing ting brengok, ora enek. Ora enek sing gawe rusuh ning pagelaran ora enek. Ning nek iki daerah kono rada wetan, ora perlu tak omong ning gone. Yang greyahene iki metu cangik limbuk. Penonton cah nom-nome ning mburi kelir wis kakean ting brengok. Rasa kakean cangkem padalang yo sindene ndang ditekne, musike ndang diunekne, rendang sindene mok tekne, musike tak unekne kelir pun tak suwek kok mburi coba pikirane. Oh, ngono. Ah, nek Jakarta, wo, adem ayem sing mirsani rame keplok lucu guyu. Eh, ngono. Ah, mbok menawa dalang sak Indonesia iki sing nglakoni mung aku tok, brutali penonton sing nglakoni mung aku tok. Oh, ngono. Ah, nglakoni apa? Apa enek? Dalang kok rokoke dicolong penonton iki lara aku apa enek. Oh, ngono. Kuwi tenan sing sini kanca-kanca duwe jalaras kuwi. Oh iya. Iya, Mak, iya. Dadi nek sowan ning Jakarta entuk tamba. Wah, entuk tamba tenan. Ngestake dawuh nek ngono. Ah. Nduk, apa? Iki diparingi ngampil gamelan wayang Sakson System saka Sanggar Putra Pandhawa. Ah. Hebat-hebat. Ya geme Pak Kundang Sutrisno. Ah, panjenengane ya kepareng nenggane, kepareng berkahi kelawan awake dhewe. Oh, ngono. Ah. Sing ati-ati garap wayange Pak Kundang. Mula aku ora kena ceroboh. Aku wis tau gawe kesalahan pisan nyuwekne kelire Pak Kundang. Oh, ngono. Ah, aku wis dikai kartu kuning karo Pak Kundang. Lah iya. Neng aku wis njaluk ngapura kok mak khilaf. Lah iya. Heeh, wis ora apa-apa. Apa ora panjenengane kepareng bales SMS-ku tak berkahi, Mas, tak tunggoni. Lah iya. Tak kondang. Ah, gemben nalika ketemu ana ing alun-alun kidul Surakarta, panjenengane Pak Kundang ya paring dawuh, kapan-kapan Mas Kangko tak aturi neng Marakas. Oh, ngono kon mayang ora kon shopping. Iya. Iya, Mak, iya. Wis tak dawuh lah. Awake dhewe selaku dadi seniman muda tetep manut karo para pini sepuh. Heeh. Ya. Ya, Nduk, ngaturke tembangan apa? Sing ana gandeng jenenge kelawan Nuswantara. Negarane awake dhewe kuwi ora iso merdeka sing kaya ngene tanpa sing diarani pahlawan Sang Proklamator Bung Karno. Oh iya. Bung Karno. Heeh. Ana lagune, ana Bung Karno Putra Fajar. Oh, Sang Proklamator. Iki ramane Mares sing gawe lagu bapake awake dhewe. Ki Haji Sukron Suwondo saka Blitar. Wah, iya.
Sopo mah dikumandangke. Heeh, kanggo pengeling-eling. Nek panjenengane Bung Karno kuwi wis gedhe tenan labuhane tumrap negarane awake dhewe, mulo aja nganti lali karo sejarah. Oh iya, heeh. Dibawani sik, dibawani sik. Pelek patete barang. Ya Mas Bowo, bawan ana Mas. Wah, penggerong ana loro. Heeh. Penggerong ana loro ganteng-ganteng, ireng-ireng. Ah iya. Iya Pak, Bung Karno Putra Fajar. Macan mati ninggalulang yento gajah ninggal gede. Mbah nuwun Pak Cahya Kumala peparingipun. Lah iya, eh lumayan diparingi rokok sak duwite, eh. Mbah nuwun. Tan prabeda janma tama. Nanone no ninggal asma gondo amre. Iya, nyawang wayang kok iso nggih cuci mata. Lah iya, gamelan nek kena nggih ngilu. Heeh, aku pancen kula sengaja aku ora nggo wayang akeh-akeh. Mung sak butuhe apa sing tak perlokne. Lah iya, heeh. Wayang api kaya ngene ning tetep enek kurangi. Wayange Pak Kondang. Heeh, sebabe ora enek begenggeke ngene iki, iki tak kuwi dadi. Iki lho dagang aku. Iya. Jaket raya nyek seni sang proklam metor aku sang proklamator agung asmanipun sinten Mas Bowo? Datan liyan Bung Karno. Bela sinten? Bela bangsa tekeng pati. Nek belane bangsa iki direwangi totoh tekan pati lho. Oh iya. Sang penduda Pancasila dasar pro jo ya dilanjutke ya. Heeh, ayo sini begenggek dilarang nonton wayang. Ayo sini, ayo buka saka balungan garap sing sigrak dasare gamelane jotos-jotos mung ciri nggon kempul 6 pelok. Nah iya, besok gawa ning salat dilebur atike duit ya. Ganti anyar, ganti anyar, turah duit tadi. Ayo, yo, mangkat cok, duit jalaras grup, jatuh ki, Bung Karno Putra Fajar, gatos. Bye.
Dangi bumi pertiwi, bela bangsa Indonesia merdeka. Sekali lantang keng lino, keng lino. Bung Karno bapak bangsa dengan duda Pancasila. Bung Karno proklamator lan presiden kang sapisan. Bung Karno nyambung lidah rakyat terus kemerdekaan. Bung Karno juga secara lah iya semangatnya ora umum lah iya mula dina iki kesempatan awake dhewe iso sowan mrene kaya digunakne kanthi bener becik kanggo nyambung silaturahmi. Sembah nuwun penyambutan saking staf Kementerian Dalam Negeri marang awake dhewe sak kanca elok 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 weh tenan paribasane ora kober luwe kanca-kanca. Heeh. Wit esuk nganti sak yahene pasugatan banyu mili tanpa kendhat. Mula sembah nuwun kawigaten lan gupuh lungguh suguh marang awake dhewe sak kanca. Oh iya, iya Mak ngestokke dawuh. Heeh. Iya, Nduk. Iki ngaturke pamundhut ana pandemen budaya sing kepareng kirim nawala jaturke jaturke wah cek lagi ana duwite tak wacane ya Nduk. Kagem Mas Kangko ing pentas ya. Halo Mas Kangko, aku pun halo kompak warek Nduk. Lah iya katur dumateng Bapak Cahya Kumala lan jajaranipun Kementerian Dalam Negeri ugi sedaya sutresna budaya nyuwun nelagon sesideman. Wah iki saking kanca-kanca Kas FC Ki Anom Suroto Fan Club hebat ya kepareng ngrawuh. Wah elok iki nadyanto penggemare Pak Anom Suroto ning ora fanatik dalang siapapun dipersani lan diberkahi. Wah Kas FC wah iki tenan aku iso ketemu ngene iki iso jan marem nduk ning ati. Pak Anom Suroto nadyanto wis sepuh ning wah nyambut gawe jik bergas. Mula piyai Jakarta yo banget ndresnani kelawan panjenengane. Upama nuwun sewu lho iki, upama meri-merinan, iri-irinan, iri drengki. Upama aku duweni rasa iri drengki. Aku duweni iri karo Pak Anom Suroto. Kok ngono? Iya no. Sebabe ngene, lek nyambut gawe iki nuwun sewu, jik rekoso aku karo Pak Anom. Kok ngono? Iya no. Jejer Pak Anom Suroto engko nggon limbukan wis enek bintang tamune kondang tur ya mesti larang becik Cak Kirun Gareng Semarang engko rampung limbukan langsung perang gagah sing munggah Mas Bayu Aji brus rampung nganti jam 1 Pak Mas Bayu medun Pak Anom munggah nembang tengoro mundur kaya ngono kuwi. Langsung gara-gara sing tukang guyok nih penonton wis enek dhewe. Oh ngono. Rampung gara-gara jam 3 Pak Anom mudun Bayu munggah perang cakil blus nganti setengah 4 jam 4 kurang seprapat blar bayarane piro? 200 juta. Oh ngono. Jajal saiki aku, ya toh aku iki aku jejer ya tak nyangi dhewe, limbukan ya ora enek bintang tamune, perang gagal ya tak nyangi dhewe, tekan goro-goro, tekan tancep kayon ya tak nyangi dhewe. Jajal kacake piro? Kacake enek nek 110. Layang. Lho apa mau iri-irinan nyambut gawe sik rekoso aku timbang Pak Anom Suroto. Ning kabeh kuwi kalah kelawan kudrat. Nek Pak Anom Suroto kae cara akuwa kuwi akuwa galon. Nek aku kuwi cara akuwa gelas. Kudu nedha nrimo. Aku wa gelas kok nggih ngiseni isine aku wa galon. Aku wa gelas iki wis ora iso ngadai. Ora iso ngadai. Isane mung tumpah ning jerambah ngreget-ngregeti. Iso uga apa aku jek umur semene tanggap aku larange kaya Pak Anom Suroto. Iso uga ndak taun iki aku jerabi.
Ya ora iki nek tenan ya. Kula kabeh kuwi setunda sebilik-bilik, rejeki wis ana sing ana to, rejeki wis ana sing ngatur, ora usah kemerangsang, ora kemrungsung. Oh iya. Yeah. Hebat nek ngono. Saka kanca-kanca Kas FC. Nyuwun langgam sesi deman. Kepara maringi duit karo aku sapa? Kanca-kanca Kas FC. Piro 500 kurang 450 lagi. Ayo iki. Ayo. Nggih ngopi ning bandara iki. Ayo. Iya. Isih ana. Isih. Coba. Mriko. Bapak Adi Suhadi notok Jalan Cijago Gas Alam. Cimanggis Cisalak Kutan Depok katur Ki Anom Dwijo Kangko ing Pagelaran. Oh iya. Diwaca. Kanthi atur. Assalamualaikum, Waalaikumsalam, sugeng pepanggian malih Sutresno Ringgit Purwo. Lo badhe nyulagon selawat badar gelang kalung sambil kemangi kagem Bapak Cahya Kumala serta Ibu Bapak Edi Yetno Basuki Bekasi. Dateng kantun Ibu Hajah Sri Ambangun wis maningsih. Ya. Graha Prima Tambun. Ya. Saking sederek Bapak Adi Suhadi notok Cisalak Depok layang kendel ora nek apa-apa nih. Ya. Isih. Mereka saking Ibu Hajah Sri Ambangun Wismaningsih Blok M 107 Graha Prima Bekasi katur Mas Kangko nggih. Nah, apa sing disuwun? Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Nggih, sugeng pemanggihan Sutresno Ringgit Purwo. Dalu menika badhe nyulagon Sri Huning Mustika Tuban gending selawat badar pepiling eling-eling Banyumasan kagem Pak Cahya Kumala. Nggih, beserta staf. Nggih, mbah nuwun. Diaturke. Gandeng iki ana waranggana sing saka Banyumas diaturke Cilacap. Sapa? Ditepuke sik kae pinggir dhewe kae saka Wonogiri. Wonogiri. Pri anak buahe Pak Beguk Purnomo Sidi. Asli Wonogiri. Juragane gaplek. Aja. Sapa asmane Mbak Kartika? Saka Wonogiri. Kok kene silep gedhong ganyong irunge mendel bathuke nono. Lecam klecem. Ya. Terus disambung sing saka Cilacap Mbak Lidia Ningsih. Terus waranggana saka Nganjuk Mbak Deni Cantika. Terus dibacake karo sinden sing saka nggih sing dalu saka Karanganyar. Mbak Wiwi Ernawati. Wah, iya. Terus sing pinggir dhewe iki mau tek manggone karo dalange. Aja banter-banter sinden pinggir dhewe iki tumpakane dalange, ngerti ra? Iya. Asmane Bu Dwi Kurniawati. Wah, wow, ngono. Jaturke. Sugeng dalu Mas Kangko, kawula bolo KPK sisih kidul Wonogiri. Wah, lah iki. Wadyabala KPK. KPK kuwi apa? KPK kuwi komunitas penggemar Kangko. Oh, ngono. Dudu sing tukang nyekeli wong korupsi kae. Dudu. Iki beda, Nduk. Komunitas penggemar awake dhewe kuwi ana Kediri, ana Karanganyar, Wonogiri, kuwi KPK komunitas penggemar Kangko. Kuwi ana. Oh, ngono. Terus ana Nganjuk kuwi ana penggemare awake dhewe kok ora pamer iki ora. Ning nyatane ya ana tenan DKC Dwijo Kangko fan club kuwi ya ana kepara ana loro PDKT Pandemen Dwijo Kangko Tanjung Anom Nganjuk kuwi ana. Ana. Ya padha karo Kas FC iki. Oh, ngono. Ana Jakarta ya PSMS penggemar mantep Sudarsono kuwi ya ana. Ana. PSMS Kas FC, KPK, terus DKC,
mlumpuk dadi siji urunan nanggap tip. Wah, apik we. Nanggap tip besar. Nggih. Bolo KPK sisi kidul Wonogiri nggih saking Mas Boimin Padu Pilaras mbah nuwun. Kerawanipun Mas Boimin, heeh, kula tenggo dawuhipun sok bakdo wayangan. Ya. Yo, Nduk Lydia, ngadek kok, Nduk? Oh, ngadek. Nah. Nyuwun nelagon eling-eling Banyumasan. Ya. Coba kaya ngapa? Ya, Rit. Ngadek kok. Ya, Nduk. Madun. Menika ugi wonten pamundhut wilujeng dalu mak cangik lan sedaya rombongan. Dalu menika kintun salam ngagem kanca-kanca grup KPK lan keluarga besar WMC. Pak Ramadan Awi, Pak Ardi, Pak Fatur Fitri, Mbak Nani Apriliani lan sedaya kemawon nyuwun tembang. Nggih, tembang rawuh Sri Huning saking kula. Karno WMC Bojonegoro. Oh iya, ah wingi bar kono. Ndok li, nembang nduk, iki piyai Banyumas yo pirang-pirang sing wareng rawuh. Disugoto. Gegendingan. Ya. Nembang dibawani sik ya nduk, gen krasa. Nggih. Banyumasane. Manut. Gah nggih ya. Aku dek bingung ngapa diparingi amplop karo Pak Menteri. Hah. Duite kok kaya ngene iki duit ngendi ya iki? Lah ya kok dudu duit Indonesia iki? Ha iya. Duit monopoli. Ngono cengelmu kuwi monopoli. Lho, estu lho. Nang parene kula. Oh, ora iso. Ora iso. Nggih dolanan. Iki tak laminate kok. Lah iya. Jajan. Nyata tenang lho Mas niku mbangane mboten kanggo. Kanggo iki. Sidan moto duwiten ora. Heeh. Nek gelem iki 50 iki. Gelem ra ya? Es tu mboten. Oh tenan rene. Tenane. Tenan nang ambu sial. Ya. Mosok mung 50. Kosek to, kowe nyambut gawe sik kok tak imboi. Nggih. Nah, anggih tuku apa? Nggih tuku napa nggih? Tuku apa? Roti. Roti, ya. Nah. Aja ngene iki. Aja rokok lho ya. Wong wedok ora entuk rokok. Nggih didol mleh. Oh iya. Aja tinggi anu. Ya. Alah. Ya diku. PHP. PHP. Maci. Laris-laris ya. Nyatamun satria jadi pati iki ana pamundhut nduk Lydia nggih so maca ora wacananya iya nek duwite ah diwaca ora kan. Nah, tambahin maning kalau iso maca. Oh, nggih. Asikum. Assalamualaikum. Asikum dasmu kuwi. Lah niki asikum ngoten ah. Iya ning aku karepe kan assalamualaikum ngono lho. Gandeng lek nulis ki kecepetan dadi asikum. Kan aku lugu, jadi apa adanya. Oh iya. Asikum kuwi artine. Air susu ibu lagi dikungkum. Apaan sih? Enggak tahu. Alah telek. Kan masih perawan. Ayo. Perawan jahitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu. Nggih. Mbak Limbo. Nggih. Saking kula Mas Arjo. Arjo. Nyuwun lagu
pepeleng tembang kangen. Menawi kepareng kula badhe bawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi saka anu showroom mobil. Kuwi enek gambare mobil to kuwi? Pundi? Enek ora? Enek ora? Oh, lah niki. Lah iki wis minggok to kuwi. Wah, jak bantol akeh ram. Wah. Lah ya. Pramudun. Wah. Isi dong. Terus. Takangan ya. Nonone gedek wa simber cecak katurugo sedulur-sedulur nurasa nurasa kepareng do nyusul jebul kae Pak Bono CS. Yen ngandika. Mosok gede sing ganti sing gudi malah penak. Opone? Mike. Oh, mike. Lakrone apane? Tiwas pikir aku mesu. Pakmu kondang Sutrisno kuwi ora iso dicacat, Bro. Wayang sound system ya bak kabeh bejane Mas Iwan. Nan. Ya. Dasar satria prawira Joget ya, Dok, Lid. Nggih, sak sagete. Oh, iso. Heling. Kula eling. Tunungane. Yeah.
tarikan bakal yune. Eleng-eleng Banyumasan. Hebat. Indonesia kaya dengan budaya. Oh, ngono. Nek perkara teknologi nuwun sewu jek kalah karo Cina, jek kalah karo Jepang. Oh, ngono. Nek bab budaya, Indonesia nomor satu, Nduk. Oh iya. Beda-beda daerah, beda-beda budayane tur dilambari karo rasa persatuan dan kesatuan Bhinneka Tunggal Ika. Pancasila sing dadi dasare negara, nadan to beda-beda agama, suku bangsa, kapersayan bisa manunggal dadi siji. Iya. Iya, Mak, iya. Ha. Iki mau saka Banyumas, saka Banyumas. Ha. Rada mengulon nganti nyang Jawa Barat. Jawa Barat. Ha. Apa? Iki diaturke lelagon cara Jawa Baratan. Bumbung ning endang kuwi ya saka kulon. Saka Jawa Barat, ora saka Banyumas. Tangane ning endang kaya lambene wong le ngomong. Oh iya. Apa iya? Ora percaya. Aja terokno sing endang Jaipong kuwi. Nang Jombang tuku gedang, jiruk lu. Lho, percaya ora? Bapak tuku rokok. Ayo. Neng Jombang tuku gedang, gedangnya ditugel-tugel. Ya. Yeah. Bapak potong rambut. Rambut. Bapak potong rambut. Rambut. Alah karepmu. Ora manut aku kok cacak iki. Ah, aha. Aha. Lah iya, dan anger guyub ngono lak iso. Ah, yo. Sinten sing mepet dalange? Yo Bu Tuwi. Nah, yo. Wah, iki. Sapa? Ah. Titian dalem. Ya. Yo Bu, jumeneng Bu. Ya. Wah, iki. Iki lek ora nyinden nganggo jilbab. Oh ngono ah. Mergo dilokne karo anake sing kelas 3 SD. Heeh. Kelas 3 SD. Heeh, anakku iki lek tak sekolahke ning SDIT, Sekolah Dasar Islam Terpadu. Oh ngono ah, angger nyumurupi mboke ora nganggo jilbab menawa langsung dalil. Dalil heeh.
ina luhina anturo aurotuna. Sebenarnya kamu dilarang menampakkan auratmu. Lah iya. Kelas 3 SD. Pirang sasi ngono bojoku langsung nganggo jilbab. Oh, ngono. Nek bojoku nganggo jilbab prawopone nek anakku sing kelas 3 SD kok kon nganggo jilbab. Luwih becik takon metu saka sekolahan. Sebabe lah anakku lanang. Oh, ngono. Jaipongan, jaipongan, coro Jawa Baratan. Nggon tengahe ana ngerefe, ana ngerefe. Coba kaya apa garapan kawula muda. Ya Bu, semangat nggih Bu. Insyaallah. Heeh. Ah, iki lagi program. Program apa anak selanjutnya? Amin. Yuk. Buka saka Balungan. Oh ngono. Jawa Barat. Bajing lucat tengah ana ngerepe cara Amerika Serikat. Oh iya. Yuk, dados monggo celorot berpacu dalam melodi. Dados. Hati lepas, harus sedia nyala. Hati lepas, harus sedia nyala. Ayo, ayo.
atos, kau atos, kamu kesel apa satu? Sawangan polahe wong golek duit iki kaya ngono kuwi. Lah iya, tenan. Karo ngilang-ilinge kayon sing rega 35 juta iki sing endi to aku pengen terus. Lah iya. Aku pengen to kayon nek regane semono. Lah iya. Marai ngiler. Ya. Pisang kas yo anu Bu. Bisa disambung menggonggong goro-goro nduk. Oh iya heeh. Nyonyoknya. Dan nyokang sekarang gabung oh.
Ning ajure gumaguru konso tata kaya putula ora panjriting marangka mesti miwang twaca kang kekiter perkata ingkang dwaja Bocel layu sepi Yun Iki sing diarani kriwikan dadi grojokan Gojekan dadi tangisan Gong Nyapol jelo-jelo Oh lah lelakon nek kaya ngene lha iya masalahe apa nulo omong aku ora nduga mono nek kedadeane ruwete kaya ngene lha iya eneng perkara apa ning rembug dirembug lha jenengas nangis kalu sawangen payo kumlebet kang bendera ha Wadya bolo segelar sepapan. Kan nyandi apa piye? Arep rene. Golek sapa? Ngeroyok aku. Lho, masalahe opo lho? Kowe ora ngerti. Lha aku ora ngerti omong ngono. Aku ning singgil negara Ngastina. Petuk lawan Brahmana si jenenge Jati Sampurna. Terus? Jati Sampurna arep mateni Bapak Semar. Oh alah. Nek arep dikaya ngopo langkep ya anake Lenang sing ora nrimake nek bapak dipateni, Petruk sing ora trima wekasane Jati Sampurna nak tantang. Tak kira nek ijen padha ijen, nek ijen padha ijen Petruk ora wedi, ning jebule kono nggawa kanca. Lah Semar mok belane iki gek nyapo. Bapak dipateni, bapake mati ben engko warisane gek didung. Pak gamelane bapake pirang-pirang setel. Gek apik-apik ya. Ngite. Apa wae tau digawe? Tau. Kae Abimanyu tak simpen aja. Arep dikoyong apa nang kepiye? Anak sing ora nrimake. Aku karo kowe. Isone tu mangkar kaya ngene iki nek mergo Bapak Semar. Ngono. Mula kang saka kuwi nek ana sing bakal jawel karo Bapak Petruk sing ora trima. Terus? Ya kuwi mau tak kira ki lek Jati Sampurna ki tak kira ki nek ijen.
jebule nggo wajo pirang-pirang e, Gong. Nek ijen padha ijen Petro ora wedi kono kancane pirang-pirang Sektio Petro Digdaya Petro wong siji dikroyok wong pirang-pirang suwe-suwe aku kentekan nalar tenaga aku ora urung aku dipateni dening wadya bolo kae nggon aku mati piye dikubur Kok kowe nek karo aku nek suwon ndongakne aku mati iki jane nyapa ngono lek kowe engko mati mbakyu tak rabine potong amoyongkal nah. Ya jago yang ngono kuwi mbok ngekeki solusi piye carane.